Kesimpulannya, Gusti Allah niku zat yang sangat yang maha suci, gak gelem nerimo amal kecuali amal yang bersih, yang semata-mata karena Allah. Wonten hadise Kanjeng Nabi diaturaken ngeten. Man amila amalan sholihan usyrika fihi ghairi taroktahu wasyirkuhu. Lek ene amal api tapi di situ aku disekutukan dengan yang lain. Jeneng hadis kudsi bagi. Mongko amal iku tak tinggal, dawuhe Gusti Allah ngoten, ora tak tampa begitu orang yang menjadi tanding aku. Jadi Gusti Allah mboten kersa nampa amal kecuali amal yang baik. Terus pengertiane hadis kala wau, Gusti Allah zat yang maha suci gak kersa nampa amal kecuali yang suci. Termasuk tafsirane wala yukbalu minal amwal illa khalisan min syawaibil haram idzit thayyib ma thayyabahu syar'u la ma kana thayyiban fidzau id huwa min ghairi mubahin wala wabalin ala mutaatihi wa adzabun ali. Dunya ngoten Pak, dunya sing disedakon Gusti Allah gak gelem nampa dunya yang disedakohkan. Kecuali dunya sing kecuali murni tekok campuran barang sing haram. Lalek kira-kira sing ngomelek-elek oleh ya kira-kira koruptor-koruptor mari ngono akeh sing lho Pak. Wis aku tak korupsi piro yo 500 miliar sing separuh tak sedakon gawe nglebur dosaku. Ya kenaan lho wong jupuk iku kabeh jupukan kabeh Pak. Lek ditampa lak kenaan sih Pak. Terus ditampa karo Gusti Allah dosane disepuro. Berarti logikane ngene, aku tak ngerampok kae sing ngomake maring ngono sing separuh tak sedakon. Lek engko ditampa dosaku berarti ilang. Lah berarti kan perampok sing cerdas ngono ta, Pak? Dadi Gusti Allah ya ora kersa nampa. Napa? Sedakoh teko donya kecuali donya sing bersih, donya sing pancen donyane dhewe. Kata lho Pak nggih, wong sedakoh iku donyane wong liya. Sampeyan kok takoni iki ya. Enek gak wong sedakoh donyane wong liya iku, Pak? Enek wayahe utang jatuh tempo malah digawe napa Pak? Sedako. Wonge jauh wong kelakir. Iku lho jane wayahe nyauraku iku. Kok malah tuku tipi tapi malah sedako misalnya. Berarti sing disedako lho dhuwite sapa sakjane Pak? Dhuwite wong lek jatuh tempo lho ya. Wis semoyo tanggal sak mene utangi katakanlah sak juta sing disedakono sak juta. Coba iku sedakono aku lah. Bayarno utang aku lah hukume wajib sedekah hukume sunnah lho. Misale wong ngerti hukum kan ngoten Pak nggih. Ya pun lajengipun. Dadi kesimpulane innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Gusti Allah zat yang maha suci gak kersa nampa amali menungso kecuali ingkang baik. Ikhlas semata-mata karena Gusti Allah. Pun hadis lajengipun niki dipun terusaken wa innallaha ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin. Gusti Allah merintah nanggone wong-wong sing padha iman. Merintah nanggone kita ngeten iki. Nggih. Gusti Allah merintah nanggone wong-wong mukmin dengan sesuatu yang diperintahkan kepada para nabi. Lek para nabi diperintah sholat, awake dhewe nggih diperintah napa, Pak? Sholat. Para nabi diperintah napa? Nafkahi anak bojo, kita juga diperintahi nafkahi anak bojo.
Kanjeng Nabi diperintahno zakat, awake dhewe ya diperintahno zakat. Kecuali amal-amal sing pancen kekhususane Kanjeng Nabi. Napa Pak sing khusus Nabi? Salat duha awake dhewe sunat, Kanjeng Nabi hukume wajib. Tahajud awake dhewe sunat, Kanjeng Nabi hukume wajib. Wisol nyambung poso, Pak. Nyambung poso yang satu dengan poso yang lain, Kanjeng Nabi boleh, tapi umat Muhammad tidak boleh. Nggih, awakmu ora kaya aku, jadi Kanjeng Nabi ora kuat. Ngesakno saking oleh ngesakno dikongkon batal batalno. Nggih. Tapi secara umum apa sing diperintahno nanggone para nabi juga diperintahkan kepada kita, kecuali enek dalil-dalil sing nerangno kekhususan. Contohnya sing diperintahno nanggone wong mukmin ya diperintahno nanggone nabi. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah. Wahai para rasul, makanlah sesuatu yang thayyib. Thayyib iku sing halal bagi. Enak mungguwe agama. Lah awake dhewe enak iku ya enak nok napa, Pak? Ilat. Awake dhewe kan kadang enak wong ya timbangane kalal tapi mine gak enak, aduk tuku sing restoran kau apa? Enak tapi gak karom. Enak di kan salah Pak. Tapi kadang orang lebih memilih rasa daripada memilih apa? Memilih halal. Ngoten lho nggih. Lek halal niku thayyib menurut agama, Pak. Barang yang enak belum tentu itu thayyib. Nggih, belum tentu itu thayyib. Jadi niki sing diperintahno, wahai para rasul, makanlah kamu sesuatu yang thayyib dan beramallah dengan amal yang baik. Gusti Allah ya perintah nang nggone wong mukmin padha, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, awakmu mangano rezeki yang bagus. Sing diperintahno nang nggone rasul juga diperintahkan kepada orang yang beriman. Nggih, ngoten mawon. Mungkin kapan-kapan disambung malih tentang pertemuan berikutnya. Ngoten menawi wonten hal-hal ingkang dipuntangetaken nyemangaken. Monggo diunjuk riyen, Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim.